medal teng Ponorogo. Oh. Mergo bapak-bapak kali ibu-ibu le ndonga beda, Pak. Kakean dosa. Mboten. Mboten kompak. Lek bapak-bapak ndonga supaya dipun paringi terang, njaluk diterangi, lek ibu-ibu njaluk diudani. Wah, Mas Yoyo. Udan beres ngoten niku akhire. Nggih. Suwun Mas Yoyo. Nggih. Ning supayane damel tombo serak niku, Mas. Tasih serak to? Nggih serak tapi wah, kula ningali Dek Winong, Dek Brigita, Dek sinten? Oh, Dek Dian, Bose, Mbak Tuti, Mbak Lia, langsung mari Mas. Sik, jenengan kok sinden Madangkara iso apal men. Seduluran Mas, wong lang dawuh rawuh wonten daleme Mas Yoyo, gek mlebu tok dibageke langsung ora tanpa nyang-nyangan pun. Nggih, damel leres. Nggih. Paring panglipur dumateng para-para. Nggih. Kula tak gagap-gagap pengen sinom Mas. Sinom Paring larase Joko? slendro mawon, cobi. Slendro. Nggih. Kalian Mbak Tuti mawon. Monggo Mbak Tuti. Wah. Kaya ngerti lek Mbak Tuti iki sinden klasik to, Rok. Lah iki mesti pamirsa mesti pengene Winong utawa Brigita ning kula mboten. Mbak Tuti mawon. Nggih. Lek Winong kali Brigita nu ragate larang. Larang Mas nggih. Lah Mbak Tuti nu sak pawehe ya, Pak. Wah. Nggih. Monggo Mbak Tuti. Nggih. Monggo diajeng. Iya. Lagi iki lho Tuti payunge, ya ampun. Iya ta. Bete-bete sedulur Mas. Alhamdulillah malah pikantuk Sangu. pagune, Sangu kamulyan. jelas nek iki sangu jelas. Dalem. Tetep pikantuk sangu nek iki. Amin ya rabbal alamin. Pripun Pak Yoyo? Ya, matur nuwun lho entuk pakurmatan kok Pak Suradi. Jenengan kan Monggo, sisih ngendikan mriki. toh. Ampun sisih kiwa. Nah. Jenengan kan ngendikan toh lagi ki payu. Di luar aku payu sekali. Hah? Di luar saya payu sekali. Ayo lek ora payu mokal ya gelange gede-gede kaya ngono ayo nggih. Tak tinggal Pak Yoyo pakai woh aku. Ayo matur nuwun sik karo Pak Suradi. Nggih, nun sewu Pak Sunardi, kula ngaturaken matur suwun tanpa upami kangge panjenengan. Mbah nuwun. Nggih, teman-teman Madangkara sak kanca sampun diundang wonten mriki. Amin. Kagem menghibur warga Mbulusan. Mbulusan, nggih. Nggih. Sehat? Alhamdulillah. Tirose kemringet. Alah dadak nyok ngono lho, Mbak. Aku dadi grogi iki. Kula pun jinak, Pak. Oh, jinak. Nggih, jinak sekali, Nggih, kalih tidak mangke. menakutkan. Mbok bilin mangke rada serak nggih saged di. Oh, nggih. Ting-tingane sepinten ya, Mas? Sepi. Ngoten Pak. Memang nesmu angu jiwa Galing sawon. Punya hati kula saged sesandingan kalian panjenengan. Monggo sekecakaken Pak, dirahapi Pak. mari iki agawe rucite kalih Pripun Kamis? Kak Render. katon lah. Ayo Diajeng Pak, Cahayu. ayo Kakang Mas, ayo. Injih sampun kula rayu. Injih Kakang Mas pripun? Alhamdulillah, sondadekno. Ketoprak ndi ngangge alhamdulillah barang. Bloko suto mawon. Bloko Pak. Suto Cahayu. Injih remen to sesandingan kali kula. Tak delengi saka sak jabaning regol ketap-ketip ketap-ketip. Oh, Sing tenggorokan dadi serak sak nyah dadi mari. oh nggih, berarti kula tombo nggih Pak nggih. Tombo, tombo. Biasanya kula niku penyakit lho Pak. Wah, Malah ngaku ora. Biasanya sing awar kula niku nek mantuk niku malah mumet, meriang, pusing, terus darah tinggi iki naik. ana pase iki kerikane iki mong lho. Oh nggih, pripun? Nggih. Ting ting. Nggih. Roro apa kang sirah
saking Darmo karo Setyawati. Lah kok malah suminten edan iki piye? Loh kan ini ceritanya lain Pak Yoyo, lain dari yang lain Pak Yoyo. Cerita apa iki? Nggih niki ceritanya sak senenge dhewe. Diatur sendiri kan saya punya bakat jadi sutradara Pak Yoyo. Oh, iya. Jenengan harus menyadari itu. Oh iya, aku sadar. Cahayu. Ah pripun Kang Mas Agika aku jelo ayu Pak Yoyo. Muga-muga aku Seweneng atiku Pak Jojo. Anjir pripun Kang Mas. Seweneng aku ngene iki. wong iki ora kliru milih Cahayu. Anjir. Kula ayu nggih Pak nggih. Ayo. Nggih, upama panjenengan gadah garwa kados kula ngoten rasane ati panjenengan pripun, Kang Mas? Akike. Iki nyonyahku iso-iso ora iso turu iki. Jenengan akhirnya sakniki sehat Pak Suradi. Ini sing gendeng malih niki. Bios Mas Yoyo. Nggih. Tintingane sira Mas? Lha niki padha kalih kula to anggere bar omongan tintingane lali. Ngeten iki penyakitnya nular. Mbak Tuti itu menular. Monggo Kang Mas. Hanci, monggo. Tertentu. Tak turun. Sanyuwune panjenengan kula turuti Kang Mas. Selate sakat rasa lakaji Neng matyaning jala Ngapunten lho Pak Suradi, enten nggih namung ngeten iki. Pancen pun kula dados pangimpen-impen Mas. Nggih ta. Iya to. Kalau wingi kula eling-eling Mbak Tutik sesuk. Nggih. Kula ngerti sebabnya napa jenengan milih Mbak Tuti ya Pak. Mergo lek Mbak Tuti kan genah Bu Suradi mboten cemburu gitu. Sik begini. Mas Ayo ki Biasane niku nek sing bar duet kalih kula niku pulang niku sawanen. Tom-tomen ketok-ketoken ngoten. Ndekme niku enten bayi sing bar kula gendong niku mecicil lho Pak Yoyok mantuk. Kula niku khawatir niki mengke madosi kula. Ngoten lho. Lah nggih Pak Suradi kita bar niki tom-tomen kalih Mbak Tuti mboten jenengan Pak. Malah Apa-apa wae. karo bojoku Pak. Langsung. Semangga Kang Mas. Dilajeng hanji. Mampa tanpa Pak Suradi, dalem jenengan mboten getun gandrung Tutik ngoten. lho, mboten getun Mas. Tapi Mboten. gua biasa iki lho Mas. Bingung ngrasake iki kejanjane iki. Masyaallah. Sinden apa-apa iki. Niki Sinden kok terbelah. mboten. Niki jelmaan nggih ta. Jelmaan saking Ratu Kidul Pak niki. Ratu Nggih, Kidul nek sing ngidul neh kuwi ora. sinden-sinden iki mboten saged kados Mbak Tuti. Mboten saged. Ya nggih. Mergo niki waras. Senior, sinden senior.
Cukup kula mawon nggih sing mboten waras nggih. Jenengan gandrung niku wah pun bungah rasah dikeki apa-apa, Pak. Henci to. Pun Iso bleng iso biar. Nggih. Teman gawe wujud tresnaku marang sirahmu. Anjir wujudipun apa? Besoke bakal tak paringi redono muga-muga dadi pangantep-antepe aku tresna marang sirahmu Diajeng. Wah, seneng atiku Kang Mas. Sak menika kula nggih tresna kalih panjenengan. Ampun nganu nggih ngecewakne ati kula nggih Pak nggih. Ya saiki padha tak dereke tak pondok wani candring Taman Sari. Turuk. Ayo duran ya Pak ya. Ayo gelenggon ya. Oh, ya. Kalau muncul malah Pak. Muncul. Arep golek saweran direwangi gendeng. Tak sembadani dadi sinden tenar tok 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 tok. Sembah nuwun Mas, sampun Mas. Sampun. Pak Nardi setenggal atus niku namung anu lho Pak, niki namung panjer lho. Mboten ora niku mangke teruse tahun benjang. Pak ampun niku riyen Pak. Mas. Napa? Iki piye kok? Jenengan lek matutuk-tutuk nih ora mung 100, pekarangan jenengan iso entek musone iki. Gandeng ana sak jerone njaba regol ana geger. Aku njaluk pamit. Ampun Pak. Kula dereng purun pisah kalih panjenengan. Pripun iki Pak? Kula kok abot lajeng pisah kalih jenengan timbang kula mek gendeng golek jenengan teng dalem lho Pak. Salaman ayo. Salaman. Sembah nuwun Mas saya, sembah nuwun matur suwun. Garwane aja gelem keri. Lha iki arep maju perang lek mati piye? Lho bojone kudune ngalang-alangi. Tok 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 tok. Mekaten kala wau ketoprak bubruk budaya. Lah iya pancen pemaine cumpen. Sing dapuk dadi wedok ya Mbak Tutik, tunggu loket ya Mbak Tutik, parkir ya Mbak Tutik. Enake kursi tok kuwi. Sitok kuwi. Ning elok luar biasa. Tegese Nadianto ora kencan karo Pak Suradi wah jan kaya Sri Huning karo Wiratmaya. Wah tenan kuwi. Duwe penggemar dhewe. Jeng menawi gawe poster pamane taun kapan wayangan Madangkara Melih Pak Suradi. Mangke kejaba gambar kula dipajang mangke tambahi gambare Tutik. Karo nyekel dhuwit 100 ngono lho. Iya. Elok tenan. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Bapak Suradi matur nuwun sampun paring panglipur lan nyengkuyung dumateng kula sak kanca Madangkara. Ya, ana pamundhut ana. Sugeng dalu nyuwun lagu Pangkur Semarangan kalian Mawar Kuning. Saking panitia iki RW 2. Nggih. Biasane Bu Kesi ganti rasa bir, ayo bir. Aku sosok ngerti awakmu ning YouTube kaya pangkurno. Alah moh-moh piye? Cublak-cublak suweng yo dados.
Bir. Dalam. Iki mau Sinom Parijata ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Subandi. Kanthi dawuh menika mugi-mugi Pak Dalang dan kru Madangkara pinaringan sehat selamat. Amin. Sembah nuwun. Ayo Bir. Nah iki coba kaya apa? Iki ya waranggana sing lagi melejit naik daun iki. Kaya ngono. Piye mirsani kahanan guyub rukune warga masyarakat ing Bulusan piye Bir? Nggih, kula remen sangat Pak Dalang. Kita di sini beberapa kali nggih Pak. Kula Pun bolak-balik. Bolak-balik nggih Pak. Nggih panggone nggih sami penontonnya nggih sami sakmenten iki, Kak. Pokoke setiap tahun niku pokoknya nanggap dalange Pak Yoyok penontonnya sakmenten iki seneng sangat wis jelas Pak niki Pak. Nggih. Tahun ngarep nggih jenengan melih niki Pak. Kowe apa wakile panitia kok iso aku neh ora? Wis tak ramal kok Pak wisan Pak. Wah, kaya madeg dadi dukun. Pak Suradi piye mau sakwise gandrung karo Mbak Tuti? Lah napa melih Pak Suradi niku kali Mbak Tuti wis jelas gandrung Pak. Kok jelas gandrung? Ya mesti Pak, lah wong Mbak Tuti kaya ngono polahe kok Pak. Sopo sing ora gandrung? Pola iki pola apik pola elek. Pripun nggih Pak, nek diandani iki apik iki ya apik, nek diandani elek iki ya wis ora umure. Iya. Ning semangate sing kudu kok contoh ngono kuwi. Awakmu sok yen sak umur Mbak Tutik ngene umur 23 ngono ya kudu ngono kuwi. Masa Mbak Tutik 63 tahun, Pak. Kuwi asine. Mula rek maneh disemir asine apa ora disemiri putih Putih, kabeh Pak. asine. Heeh ngono kuwi. Tapi hebat loh Pak, 63 tahun tapi masih energi ki ya hebat. Iya. Ayo ngono wis menepos deh ya. Ayo nggih. Donga untuk warga masyarakat Bulusan pripun? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sehat nggih Pak Bu. Kathah rezekinipun. Jenengan nggih dongak-dongakne kula, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih Pak Bu nggih. Wong ki yen suarane apik dadi waranggana dasare ayu kaya sampeyan ora perlu donga, cepet lek entuk jodoh sampeyan lek gelem lho kuwi. Lah randang eneki Pak, aku wis 24 tahun niku aku wis tak dadi perawan tua piye Pak? Hah? Ora apa-apa kan Luna Maya Rabi 41 tahun. Ayo. Ya aja to Pak, Pak masa 41 tahun rabi ya mesakne aku Pak, Pak. Nggih yo to. Muga-muga ya ndang entuk jodoh sing cocok karo idamamu, sing bener-bener setia dan mampu dan mau dengan terbuka menerima kaya apa to bojone sinden. Nah kaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng kene iki kelurahane jenenge Bulusan. Bulusan. Kowe lek sinden cerdas, sinden pinter, ya toh. Apakah penjabaran dari suku kata yang ada 3 Bulusan? Pak, Bu apa? Pak aku gak siap-siap loh Pak jenengane loh. Ngono kuwi diomongi sadurunge to Pak. Loh, saiki iki dituntut sing jenenge seniman seniwati kudu siap, tepat, akurat dan cepat. Aja mengandalkan setelan. Ya kudu bisa berpikir dengan jernih, dengan cepat ngono kuwi. Ya wis Pak. Bulusan. Bu niku saking tembung butuh Pak, tegese masyarakat satu dan yang lain niku saling membutuhkan. Nek masyarakat satu dan lain saling membutuhkan, terciptalah kerukunan, kedamaian, gotong royong satu sama lain. Ndadekake warga Bulusan niku ayem tentrem Pak. Wah iya, walaupun spontan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk kita para lenggah. Jos, ya ngono kuwi kuduan. Lu niku tegese lugas Pak. Lugas niku berarti perangkat desa, bukades gitu Pak. Bulurah. Bulurah niku lugas, jujur, adil terhadap masyarakat. Mula dipilih masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir San. Santi Mulya Musur. Santai. Santai, tegese penonton ten mriki mirsani pagelaran Pak Ayok niku dengan santai. Santai niku artinya seneng bungah atine nggih to Pak. Mirsani pagelaran wayang kulit ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Pau. Wah, kudu iso ora. Tem. Ya. Kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisini-isini. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Tem aslinya teman.
teman. Teman niku artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten, Pak. Top, Marco top. Ba. Ba. Ya tunggalin temau ba iki kaya. Bahagia, semoga setelah ditanggapke wayang Pak Dalang Cahyaku tadi mugi-mugi warga sedaya Bulu Santen mriki bahagia, sehat sentosa, ayem tentrem nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iya. Keri dhewe lang. Ayo. Apa Pak? Lang. Lang, aduh, lang nyopo Pak? Lang. Lang. Siji. Langsung mawon Pak sawerane Pak kesuwen. Apik, ya ngono kuwi. Sing jenis sinden saiki ora mung pinter nembang nih ya kudu cerdas, kreatif, bisa berinteraksi dengan para penonton kaya sampean ngono kuwi Bir. Jos ngono kuwi. Wani ora makili Bu Kesi Pangkur Semarangan. Nyawer ya Pak tapi. Nyawer kur nyawer gampang. Malah iki kabeh peparing saka iki engko tak caosne jenengan kabeh. Tenan? Kok panitia iki lho. Coba sik aku tak maca surate sik, Pak. Iya to. Sugeng dalu badhe nyuwun lagu Pangkur Semarangan Mawar Kuning saking panitia warga RW 2. Nggih Pak Bu, RW 2. Wonten saweran 500.000. Niki Pak, sawerane 500.000. Nggih ta Pak Bu 500.000 nggih. 100 Bir. 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 Bir. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Lho Pak jenengan niku lho Pak niku lho warga RW 2 500.000. Masa Allah ki merung tak senggol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak tulisannya 500. Kowe ngengkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ayo. Wong kene entuk ger semono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mindring ora. Tiwas jenengan cetil tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora, karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangan iki angel. Ngono kuwi. Golek pancen lek nembang Pangkur Semarangan apik tenan. Tunai 500.000 nggih sampean. Tenan ya Pak? Ya ning ya gajimu sesuk-esuk tak potong 500. Loh, ngono kuwi lho Pak Bu. Dalange pancen terkenal dalang cetil sak Indonesia ya Pak Cahyaku tadi. Ayo nek ora cetil ya ora iso gawe apa-apa aku ngawut ya ora. Ayo. Piye rumasamu? Jajal sik kaya apa Pangkur Semarangan. Nggih. Ben enek regenerasi. Aja kok angger Pangkur Semarangan bukesi terus aja nganti. Lho Pak, lek kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubuk Asmara lho Pak. Lah sing nobatne awakmu dhewe kok enek ora. Ayo, coba aku pengen nyimak, ganti simak arep yai kene, ayo. Mingkar mingkur rengu kara Kowe ngono njaluk 100. Loh, margi to, Pak? Kowe ora tau anu to nyimak Pangkur to. Karnan mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola-bali sinden horor ora senengane. Goda-goda temau lho Pak Marai, Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ayo. Ngono karo begagah pisan ayo. Senengane. Baleni sik. Ayo. Pak aja dipotong to Pak, Pak. Ora tak potong sing motong iki sapa ora. Iki lho penontonnya. Ayo. Baleni nek. Karenan mardi meneng-meneng. Aja ngajari. Wong kancane ngelikne malah digetak iki piye to? Iya ya Pak, iya. Ora mardi, ora mardi. Mardi, wes. Nah, iya. Mardi kancil ngono lho ya. Ayo. Wis Pak baleni neh ya, Pak. Ayo. Karenan. Ayo. Karenan
marti spesialnya neng kene iki. Pancen apik langsung lung 100 kok 500 ora. Lung tak kene kowe. Dikten ana ngapusi, Pak. Para penonton tepuk tangan untuk Birgita luar biasa. 300.000. Ayo, pancen ya sinden Hastabrata tadi ya. Ayo. Urung rampung iki sing angel ngene iki kudu nirokne Bukesi. Ayo. Pak di live streaming lho, Pak. Lho nyapa to ora? Buktine ya sok melu sapa-sapa kok ya awakmu ya enek. Ojo mancing netizen, Pak. Oh iya. Waduh, wedine karo netizen bae dhek ora. Sik hop iki tak cek sik iki semene iki sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet Pak aku sing kata awal nembak. Basa licet iki apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bukesi sik. Tak cek siji-siji selain Bukesi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Nah. Wis ngono aturane gelem ya ngono ra gelem ya wis. Ayo. Bukesi yo. Nah. Nah, niki sing menilai penonton nggih, ning Bukesi mboten sah delokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya nyobi Nduk Winong. Ayo kowe ponakane Bukesi, aja ngisin-ngisini. Lek nganti ra iso kaya ngono, tak ambung dhewe malah nggih. Ayo. Apa? Padane aku kutut kok piye caket-caket ora. Ora entuki ponakanmu dhewe lho. Ayo. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Ayo. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu yo ingin aku ayo. Ayo nang, ayo nang, guyon nang, ayo nang. Ayo. Ayo. Ayo nang. Nggih pijakan nilaine Birgita mah tak gawe 80 ngono ya, Bir ya. Nggih pijakan. Niki pinten, Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Winong niki. Hah? Atas napa bawah? Atas. 90? Setuju? Nggih, 90 wis kalah sik wis. Sik. Urung rampung aja gleleng sik, Nong. Iki urung badian iki, ora. Iki suarane iso vibrator, anu vibrasi ya ayo. Vibrasi. Ayo. Ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-Fatihah, ayo. Pinten, Pak? 100. Ayo. Sing biji gen kono, kecroki ora. Ayo. Pinten, Pak? 95. 95 berarti wi kalah we. Kalah we. Ayo, iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ya. Ayo, iki 95, 90, 80. Ayo. Ayo. Mbak Lia.
Pinten, Pak? 100? Sik ngene, 98 nggih. Wah, ngengkel 100 sing lemu wae. Nggih, 98. Ha nggih, mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki, ayo. Mbak Tuti. Ayo. Ayo, Ti. Ayo. Bawa kaya apa? Ayo. Sabar dulu nggih, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar nggih. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu mesti di belakang. Lakoni carry menangnya. Tenang dulu, Bir. Aku sainganmu. Tenang dulu. Wong dhewe sing ra tenang iki. Tenang dulu nih, tenang ya. Mas Dar. Jangan berlari Mas Dar. Tadi sudah saya bayar rokok loh kamu. Ayo Mas Dar. Ji, Rok, lu. Pak Nardi, berarti gandrong Pak Nardi, suaraku melorot. Nggih. Urung. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngose-ngose wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya tenang nggih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Nilai tertinggi sih Mbak Lia lho ki mau. Ayo. Ungkulono Ti, ayo Ti. Ji. Pun mboten usah dinilai, sing nilai kok piyambak. Sebentar Pak, saya belum menyerah, sebar. Oh ya wes, pisan kas, bari kidis lho. Tenang. Bari kidis kari pisan lho ya. Tenang. Ayo, kari pisan. Saya Ayo. jangan didiskualifikasi dulu. Diskualifikasi ora, ayo. Saya jangan dikolokasi dulu. Tenang. Hah? Mas Dar. Ayo. Wes, hop, wes nyerah. Wes. Sing biji aja penonton. Wes. Ayo Mas tenang ya. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalangnya sendiri dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalangnya sendiri dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Kono, ayo. Mbak Lia, kono. Tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Kono kuwi. Ya. Iki sinden idol yang ini iki ora. Mbak Tuti ya sini lah. Makasih. Sami-sami, nggih sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kok kan yang tidak terpilih kan dapat, ini juga harus dapat. Dapat. Yang kalah siji ya loh, masa ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji ya loh rasa bayar sing kalah yo dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, ning ora duwe, tak tambahi. Sesuk ngusungi debok karo ndot ya. Ayo. Ora bangeten ya. Ben. Pun tenang Pak, tenang. Mesakne bojoku nganti kepoyo-poyo lho, ora ayo. Angger krungu suaramu dhek guyu, ceri. Ayo. Ya Bir, terus ya Bir. Sinu Karta Iki lho sing komen ning YouTube iki, wah Mbak Tuti kacau. Ayo kaya ngene iki. Tenan aku ora nambah-nambahi asli iki. Iki lho atas nama Sujud Santoso, wah Mbak Tuti kacau. Wah. Tuti ngono nyinden iki lho Ti. Ayo.
Terus iki sugih waras iki Mbak Tutik jian ngono karo sirahe mubeng terus. Ayo. Sebentar Pak Yoyo. Apa? Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya, anu apa Mbak Tuti itu salah satu juara Sinden Idol gitu. Heeh. Idol gitu. Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Syukur tadi. Iya. Tahun iki wong sesuk Karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karo Mbak. Iya, amin. Nih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ketularan ta aku. Piye ketularan? Ketularan sapa? Mbak Tuti. Lah ya ngono nular saiki ning nggen kesenian apa-apa nular. Ora mau nggen swara, nggen cengkok, ngantuk iso nular tekan dalang model saiki. Ha iya. Kangger sitake mripate abang, sitake anggap wah. Ha iya. Agak Agama Gemeng haji ya ngono Bir, jos. Monggo sak mawar kuninge pisan. Monggo saking Balungan, Mas. Cacos.
matur sembah nuwun mawar kuning wis katur. Ya karo nembang karo ndongake piyaying bulusan. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga dengan tasakuran warga masyarakat Bulusan tetap harum dan indah selalu menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo genti genduk Winong Nawangsih, yo tanjake iki. Ya. Arum Bali, yo ngormati Nimas Ayu Winong Nawangsih mitin saking Tulungagung, yo. Kejaba sampean ditresnani karo Piyayi Bulusan nganti Pak Suradi wae apal karo asmamu, Nduk. Iki mau malah caksi lover saka Batang. Iki keroyo-royo rawuh nganti tekan kene. Dari mana, Pak? Batang. Batang. Semarang Ngulon kono. Malah ada lagi yang lebih jauh sing mau wis foto karo Pak Dalang wis nunggoni aku neng pondokan mau ya kuwi caksi lover saka Jakarta. Kuwi asli. Masya Allah, sinten niku, Pak? Lah aku lali jenenge aku, Nduk. Sinten lho niku? Ngalah gayamu ora. Lah, katanya ngefans sama aku, kok nggak foto sama aku sih? Rencanane kok bar wayangan. Oh iya, bar wayangan. Mau tak kandhani, napa saged foto kali Sinten? Sindene pun teng panggung kok, Pak. Mboten saged njenengan kersa ngentosi mangke bar wayangan. Mangke enten komplonge dadi sapa sing foto kali Sinden 5.000 wonten niku. Oh, padane kene badut transformer. Apa kuwi? Badut transformer itu loh yang di pasar malam itu loh, kalau foto kan nyemplungi banyu. Coba coba. Nyemplungi uang. Ya, oh, nyemplungi gitu. uang. Ora nggih, ngono kuwi nggih. Mau iki Ya. sing adoh saka Jakarta iki jane ngersake jaranan. Ning Iya. coba ganti suasana liyane apa kuwi? Ninggal katresnan apa no? Apa ya? Sebenarnya banyak, Pak, semuanya itu bisa. Nggih. Iya. Sing ketoke sampeyan sing paling srek apa, Paman? Apa ya? Kitir Sumilir itu bisa loh, Pak, dibuat jaranan. Kitir Sumilir? Iya, bisa. Oke, siap diaturake lek Bisa ngono. aja. Nggih, nggih. Diaturake dumateng sedaya para lenggah menika Sinden Winong Nawangsih. Ya, nggih. Monggo yen ngaten lajeng kemawon Kitir Sumilir karyanipun Ki Dalang Gedhug Siswantara made in saking kota Kediri. Monggo, dados. Oh,
upama kapan punya aku iso ngitung lintang ring kowe dhewe rembulan aku sabar aku kuatir samun kok sabar karena denger ora kang jagat nyelak kempen upama nunggu tumete sing tertep anggo
Elok. Luar biasa. Data kok uncalne barang celenge nyapa ora nggih. Oh iya. Terima kasih, adus keringet tenan. Pokoke bengi iki sing adus keringet siji Winong, loro Pak Suradi. Iya. Menika ugi dipun simak kalian Bapak Haji Hanafi Demak ingkang insyaallah benjang bulan Juli tanggal gangsal kepareng nimbali kula sak kanca malih sing daleme kaya keraton kaya pendapane gedhe kae. Ana sekolahane ana masjide sing luar biasa. Malah panjenenganipun kepareng-paring dawuh bilih dalemipun niku nggih cerak kalian daerah Bulusan mriki. Iya, biyen nate wayangan ning Banyumanik Pak Hanafi. Sembah nuwun Pak, nggih. Sugeng laras mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Iya, Nduk, dalem iki lakone dawa.